Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah kita dapat berjumpa lagi di channel ini. Sahabat beriman yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Mari kita simak bersama pengajian Ghosbah Kiai Haji Ahmad Bauddin Nur Salim. Semoga dapat bermanfaat untuk kita semua. Amin amin ya rabbal alamin. Jadi ada perilaku basaria yang Nabi itu akhirnya maklumi, tapi tetap dikawal apa? Fikih. Kalau gak dikawal fikih ya rusak. Tapi kowe ngilangi khasutem yo ora iso. Misale kowe ngene lho. Wong kowe ku yo ganteng-ganteng ngene terus kadang bojomu kalah ayu mbek wong sing luwih elek di bangku kowe kan yo piye? Apa kelas ku piye? Ya, makanya ada jibillah basyariah, napa? Ada apa? Jibillah basyariah. Dan itu terus dikelola oleh napa? Islam. Lah ngelola paling gampang itu adalah punya dunia sendiri. Tak benar apa punya. Kulo nu termasuk kiai yang nggak pernah nyuwun sewu melihat bupati gubernur kalau datang. Bukan karena hasud, bukan. Wong kok mulyane ngono. Buka pintu lho ora tau. Nutup pintu ora tau. Nah misalnya terus kowe yang rasa luwih saleh, luwih pinter kan terus hasud. Apa meneh iku kancamu SD atau kancamu dolanan. Kowe roh gobloke dhisik kan terus tambah kan tambah ra ikhlas. Wong kadang sing cerita kulon kancane sekolah. Wah Gus dhisik sekolah ngene-ngene sing kan. Perhasutane kan terus jalan. Aku yo mending ngono, yes. Enak kowe. Gubernur di atasan, gue duwe atasan, terus ayam, oh yo kesini. Artinya gini, untuk menghilangkan hasud orang harus punya kenikmatan sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Babu tahrimi tahasud. Utai bab nerangno harame saling drengki, wattabahuti lan saling benci, wattadaburi lan saling mungkur. Haddatsani Yahya bin Yahya qala qara'tu ala Malikin an Ibnu Syihab bin Anas bin Malik anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala iku dawuh sapa nabi dawuh la tabaghadu aja saling benci sira kabeh wala tahasadu lan aja saling hasud sira kabeh wala tadabaru lan aja saling mungkur sira kabeh. Wa kunu lan ana sira kabeh ibadah wa dadi kaula-kaulane Allah ikhwanan iku seduluran kabeh. Wala yakhilu lan ora halal li muslimin kedhe wong Islam apa ayah jura ento ngeneng sapa muslim akhahu ing dulure muslim oleh ngeneng foko salasin ing sak ndhuwure 3 dina. Hadatsana Hajib bin Walid hadatsana Muhammad bin Harab hadatsana Muhammad bin Walid Az-Zubaydi an Zuri akhbarani Anas bin Malik anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol haun pokoknya hak di Muslim itu tahwilus sanad napa? Tahwilus sanad, ganti sanadnya. Wa haddatsanihi Harmalah bin Yahya, lan nyritani hadis ne ingsun hi ing hadal hadis sapa Harmalah bin Yahya akhbarani Ibnu Wahb bin akhbarani Yunus an Ibnu Syihab bin an Anasin an Nabi sallallahu alaihi wasallam bi misli hadisi Malik kelawan sepadane hadise Malik. Malik an Ibnu Syihab. Haddatsana Zuhair bin Harb wa Ibnu Umar wa Amrun nakid jami'an al-Miyan an Zir bi hadal isnad wa sabnya wala taqatu lan aja saling mutus sira kabeh. Haddatsana Abu Kamil haddatsana Yazid yani Ibnu Zura'in ha'un haddatsana Muhammad Rafi' Abdul Muhammad kilahuma an Abdur Razzaq jami'an Ma'mar an Zuri bi hadal isnad amma riwayatu Yazid anhu fa riwayatu Sufyan an Zuri yadhkurul khisal al-arba'ah nyebut sapa ikilah hadal isnad rupane Zuri al-khisal al-arba'ah jami'an hadis Abdur Razzaq wala tahasadu wala taqatu wala tadabaru. Hadatsana Muhammad bin Sanah hadatsana Abu Dawud hadatsana Syu'bah qata Anas anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala tahasadu wala tabaghadu wala taqatu wa kunu ibadah wa ikhwana. Nggih kula terangno teng sarah nggih. Jadi begini ya, hasud itu tidak boleh. Ya hasud itu tidak boleh, tapi ini hanya secara fikih, Secara jibillah basyariah, secara watak kemanusiaan hasud itu pasti terjadi. Emang misalnya kowe ngrasa ganteng ana wong welek kriting ngendik merongos di bojo ayu. Kowe spontan hasud apa dukung? Ah itu auto. Itu kan mboten niki kula mboten guyon, niki faktual. Misalnya kowe profesor doktor urusan ekonomi, sono wong rata mati sithik sugih, kowe hasud to ora? Ono mondok 20 tahun ora dadi kiai. Ono Gus naturalisasi dadi kiai. Ngono kan yo mari hasud. Kok iso? Nah, kemudian Nabi itu di luar ngendikan fikih. Saya ulang lagi, Nabi di luar ngendikan fikih. Itu ngendikan jibillah basyariah. Sebab itu Nabi akan mentoleransi hasud-hasud yang dikawal fikih, ya, hasud-hasud yang dikawal fikih. Misalnya Nabi itu ngendikan
Wa idza hasatta fala tabghi. Kowe nak ditakdir hasud, sementing kowe iku gak lacut. Ya gremeng-gremeng sithik. Misalnya mau ono wong elek di bojo ayu kowe ora usah niat menceraikan, ya mau gremeng. Ya misalnya gremeng takdir. Jadi fala tabghi mongko aja lacut. Tapi hasudnya itu gak bisa dihilangi. Masa kowe ngaji Bukhari Muslim nak bab iku. Ya hasud. Ngono bocah mondok sekolah atau munggah dadi mantu kiai itu sudah Gus. Ostate kadang ngadol gorengan kan yo mangkel. Ape mangkel takdir apa? Ustaz Jawa lho, ora Ustaz Al-Azhar. Al-Azhar ustaz itu profesor, wah. Oh itu ada guru SD, selawase guru SD yang pernah diajar jadi presiden. Itu dulu sekolahnya sama saya. Ya cerita macam-macam, tapi piye dek. Iku kudu ikhlas. Ana kiai desa sing mulang turutan abad tasak sing diulang dadi kiai gedhe. Dekne cek mulang turutan. Ya kudu ikhlas. Biasanya kalau dukung, tapi mungkin swargane dhisik jenengan Mbah terus ayem. Ya wa idza hasatta fala tabghi. Jadi Nabi ngerti. Terus ada lagi suudzon. Suudzon itu juga dilarang secara fikih, tapi jibilah basyariah itu orang tidak bisa ada suudzon. Rai koyok kowe sawur wong ayu, misalnya mlaku-mlaku, wong ora suudzon kan yo berat. Terus ujug-ujug kowe sopan. Mesti wong di dhuwit ape utang biasa. Sekarang orang sopan kemudiannya dua, nek rapi utang penyalek. Wong mletene ngono kok mendadak berakhlak. Aneh kan? Lah mesti kene kan suudzon. Masa wong semlete itu kok wong selawase atau jajan ning pasar kok blusukan ning pasar. Aneh. Kok mendadak berakhlak. Lah artinya kan kowe suudzon. Terus dawuh Nabi, wa idza dzananta fala tuhaqqiq. Kowe nek wis suudzon ya aja buktekno, engko nak tenan malah repot. Nah, makanya ada hal-hal yang Nabi itu maklumi jibilah basyariah tapi tetap dikelola apa? Fikih. Kayak kula misalnya kan ya suudzon. Ora seneng ngaji kok ngaji, mesti pelarian nih misalnya. Ternyata lha iku ora usah disurvei. Nek disurvei ya tenan wae nyapu, wae bisa. Kan aduk ngaji. Cari. Kula nu sering diceritani takmir masjid itu kisah nyata. Kula riyen Gus nek wong betah ning masjid ya Allah wong kok mulazim ning masjid. Tak takoki kena apa? Jebule AC-ne luwih enak timbang ning omah. Kula riyen mboten donan yakinan. Kula bolak-balik cerita niku kisah nyata tenan. Kula badhe teng sarang, ning tengah perjalanan kudu teng jeding, moro jeding. Pengurus mlayu-mlayu golekne kunci, Pak. Ngapunten Gus, ngapunten kunci tak takut. Lah kena apa mbok kunci? Tiang mriki Gus kudu ning ising ning omah mlayune moro masjid. Mergo WC-ne luwih enak. Akhirnya tak kunci Gus. Pas dikunci sing rono kula ketua suku kan bingung. Aku ya ape fatwa piye tak kon buka iku ya akibate ngono iku. Tak kon nutup. Lah gunane apa digawe nek di tak kok. Lha iku sing masjid-masjid ya padha Gus. Enak ning masjid Gus timbang ning omah. Kipas angin dunan ora usah bayar. Lha iku ya wa idza dzananta fala tuhaqqiq. Jadi ada perilaku basaria yang Nabi itu akhirnya maklumi tapi tetap dikawal apa? Fikih. Kalau gak dikawal fikih ya rusak. Tapi kowe ngilangi khasutem yo ora iso. Misale kowe ngene lho. Wong kowe yo ganteng-ganteng ngene terus kadang bojomu kalah ayu wong sing luwih elek timbang kowe kan yo piye? Ape kelas ku piye? Kelakuan kok ngono. Makanya ada jibilah basyariah, ada apa jibilah basyariah dan itu terus dikelola oleh Islam. Lah ngelola paling gampang itu adalah punya dunia sendiri. Tak benar apa punya? Itu yang dimaksud Allah wala tatamannau sak teruse ma faddalallahu bi ba'dakum ala ba'daslir rijali nasibum mimmaktasabu walin nisa'i nasibum mimmaktasabu. Kulo nu termasuk kiai yang enggak pernah nyuwun sewu melihat bupati gubernur kalau datang. Bukan karena hasud bukan. Wong kok mulyane ngono. Buka pintu lho ora tau. Nutup pintu ora tau. Nah misalnya terus kowe yang rasa luwih saleh, luwih pinter kan terus hasud. Apa meneh iku kancamu SD atau kancamu dolanan.
Kowe roh gobloke dhisik kan terus tambah kan tambah ra ikhlas. Ngomong kadang sing cerita kolon koncone sekolah. Walah Gus dhisik sekolah ngene-ngene sing kan. Perhasutane kan terus jalan. Aku yang mendingan yes, enak kowe. Gubernur di atasan, kowe ra duwe atasan. Terus ayam, oh iya kesini. Artinya gini, untuk menghilangkan hasud orang harus punya kenikmatan sendiri. Jadi jadi kono ulama rapati di duit, jenenge kiai ra gak pati di duit. Sak di duit kiai udah nganti spiro. Akeh pengusaha kan. Senengane moro gunung, sono watu gowedi dekne lungguh. Lungguh sepah pohon. Wiridane lucu, ainal muluk fi hadil ladza. Raja-raja enak ning ndi? Enak koyo aku, ora mikir apa-apa, ora tanggung jawab apa. Tapi ngono iku dadekno dene gak hasud. Ya dadi wali akhire. Kayak kowe ngene lho, nganggur-nganggur ngene iki. Terus moro kali gelis, apa? Ngitung iwak. Lho ana wong ra kelar ge kolam renang itu semoro laut. Ojo obo wekku. Wis senenge ra karuan. Apa? Senenge ra karuan. Ana wong tuku manuk more 3 juta, ndekne semoro alas akeh manukku. Wis ngono-ngono lah, sementing ku gak hasil. Jadi kudu lirijal yunasibu mimmaktasabu walin nisa inasibu mimmaktasabu. Pada akhirnya semua orang itu punya cara menikmati hidup. Ora usah ke bayangno dadi presiden, selain mukhal ya ora usah. Bayangno dadi bupati kon ora usah ngene-ngene. Bayangno dadi wong alim ya repot. Misale salim kudu ikhlas. Nah ikhlas rapat entuk dhuwit ora lara. Nah ra ikhlas disalahno pangeran. Wong alim kok gak ikhlas. Oh lara. Ra kuat. Kula kuat, kula jan kiai kan mboten naturalisasi. Kula sering ditakoki kanca-kanca kula sing Jogja. Kok bisa? Anda kan pernah kerja di kampus pulang jadi kiai kok bisa ya? Bisa lah turunane wong ikhlasan. Ya jadi resepnya itu punya dunia sendiri. Mulane wonten ulama-ulama sing wiridan iku ainal muluk fi hadil ladzah. Raja itu enaknya di mana? Banyak yang ditanggung, orang kelaparan nyalahkan dia, jalan jebol nyalahkan dia, semua kerusakan negara nyalahkan dia. Lah aku gak sing nyalahno sapa. Ya apapun itu sementing gak hasud, sementing itu ya. Nah kok presidennya ya seneng wong dadi presiden. Kan terus kepenak. Ya nikmat Allah itu akan cukup semuanya, no. Nikmatnya Allah itu akan cukup semuanya. Itu jenis dari rijal nasibu mimmaktasabu walin nisa nasibu mimmaktasabu. Sawang ngendikan was'alwaha min fadli, napa was'alwaha min fadli. Khusus pada Anda dan hubungan Anda sama Allah, sementing kamu punya hubungan sing dadian Allah iku kowe ridho. Kowe ridho ning Allah, Allah ridho ning kowe. Jenenge radhiyallahu anhum wa radwan. Jangan hanya Allah yang ridho kowe tapi kowe gugat Allah kan gak fair. Lah ya Allah misalnya ridho kowe tapi kowe pengen gugat. Apa alasannya Gusti engkau bikin saya miskin? Memang yang kurang orang-orang miskin. Pangeran jebok gugat ngawur. Kowe kudu rido. Baguslah Gusti engkau menciptakan saya miskin. Rai koyok kula sugih, oh polahe kathah. Mun pangeran kan seneng, apik sadar kan. Pas ya. Pangeran kan terus ngendikan apik jong jujur wah. Kira di duit terus pahpo. Bagus aku bisa ndak punya uang. Dan dia ndak duit. Ora tak nggih saweran. Apik sadar apa? Sadar. Misale kira ngiyai ngono, apik lek Gusti kula lagi. Dan dia nak ngiyai pas khutbah ngamuki tangga. Ya ana wong ra bakat ngiyai terus ngiyai. Wah anak khutbah nyindiri sapa. Kena kabeh. Ora bakat kiai ngono. Iki kisah nyata, kula nanti tak ngerti wong ngeten. Zaman kula open house, zaman kula cek nampa tamu. Saya kira di haram bertamu ngene kula. Soale pas ngaji wae. Dosa ora pas ngaji dolan. Kecuali urusan ngaji. Ini kisah nyata, kula dolan iki tiyang, wonten tiyang kalih sowan. Gus khutbah ndak ada wasiat bitakwa napa selawat itu sah mboten. Aku ngerti rai-rai kasut dadi takon. Kan kiai pengalaman kula niku. Lah terus piye nak rasah piye? Ternyata dia ini cerita, saya tadi Jumatan di desa ini, nyebut nggak dia, desanya terkenal. Tadi nggak ada wasiat bitakwa. Saya tak mengani, gue sing nyeleksi ta, sing nyeleksi khotib, bang. Iku sing iso niteni kemungkinan 2, nak ra hasud tukang nyeleksi.
Kobere maksudnya. Nah, terus tak takok. Lah nek jenengan mboten nate. Aku wali dadi nek ana khutbah terus eling pangeran yo mrene ngono. Ya kuwi. Dadi ana khutbah eling pangeran. Cerita tak rungokno Gus ora. Lah terus piye kek gak nyomasi ya. Nah, hal seperti itu kan repot karena bawaan orang itu tatabu auratil muslim. Jadi mencari kesalahan-kesalahan orang lain. Makanya ada wala tajassasu. Tapi itu dihilangkan juga tidak bisa. Makanya Hasan Basri itu pernah punya majelis kayak gini, yang ngaji banyak. Terus inna ba'duhum ya tatabba'u minka sakototik. Pakai jamak sakototik. Kalau masih hafal tabirnya. Mereka sebagian yang ngaji itu nyari keliru Anda. Misalnya rofa diwaca jar, bojar diwaca nasab. Jawab Hasan Basri lucu soalnya. Hebat saya. Dia nyari kesalahan saya sementara saya asik dengan Tuhan. Maksudnya asik dengan Tuhan aku ngaji, golek ridhane Allah dan ngilangi dosaku kitmanul ilmi. Jadi cek gobloke wong iku. Aku wis nikmati hubungan mbek Allah ndekne itu mau golek salah duit receh-receh maksudnya. Lah ngono kan seneng aku, lah makom kula pun ngoten niku. Maksudnya asik kae maksudnya asik kae sing ngaji ki paham ta ora pelarian ta ora. Pelarian maksud. Wah, ya kemen wae ora iso bareng. Terus apa ngaji ya? Ngaji. Sementing ku asik apa? Ternyata segampang itu. Lha rugi to kowe misalnya digentingi wong terus mbok balesi memangnya selesai. Jawaban Anda kan enggak nyelesai. Kan nek asik dhewe apa selesai. Mana kalau nanti cerita bolak-balik cerita di Ihya dari sekian cerita yang paling saya kenang kalau sering cerita ini di Ihya yang jelas. Itu ada seorang soleh, orang soleh tenan, orang soleh mau amatir, soleh asli. Diundang Canom, Syabun. Nang Ihya itu diulang-ulang di beberapa di kitab. Biasanya di Hakul Jiwar. Diundang anak muda. Kiai datang ke rumah saya. Bareng sampai rumahnya, melaku ya rodok jauh. La hajata li, saya tidak butuh kamu. Kembali dan kiainya itu senyum terus. Sampai rumahnya, oh ya kiai jadi. Ronone, sampai senyum. Sampai 3 kali. Saya sanomi, kenapa engkau gak tersinggung? Dan kenapa engkau tetap senyum? Jawabnya lucu. Jong, aku iku kiai tenan, seneng derekno dawuhe Nabi wong kon hormat tangga. Dadi mbok undang kowe ya seneng aku iso teko, eling dawuhe Nabi kon hormat tangga. Lah kowe berhubung rasane kok kon mulai aku ya mulai seneng jare Nabi kon nuruti tangga. Saiki kok kon mulai aku ya dadi aku ora urusane mbek kowe. Urusanku iku mbek Kanjeng. Jadi aku senyum iku syukur mbek Allah iso derekno dawuhe. Oh, canome langsung ngabrek ngambungi kiai ini. Kowe kuwi kiai tenan. Cara aku sing dikonokno wis suwe ngawur. Dihapus terus mrene. Wah, berarti jenengan kiai tenan. Cara aku sing dikonokno ngawur wis suwe. Artinya gini ya. Cara kula seneng model rumusé pangeran. Tetep kowe kudu yakin dirijal dinasyibu maktasabu wal nisa nasyibu maktasabu. Karena kita nggak bisa memaksakan nikmat yang dimiliki orang lain. Mungkin ada Miss Universe nih gone Afrika yo gawok wong ngono kok paling ayu sak negara iku ayune nanti. Karena perasaannya orang Afrika ya cantik ya seperti itu. Nak darah putih iku cempeh. Tapi misalnya terus wong Indonesia kon biji terus kon menang piye. Tapi cara pandang mereka begitu. Wacaran mbek cah wireng ngono. Suwer ge boleh. Nak cara Afrika roh kowe pacaran mbek cah putih-putih piye karepe gampang jadi pacar. Ya pangeran gawe ning ngono napa? Aku yo kadang jagal ya. Mau cerita Afrika orang paling cantik di Afrika ngono. Menong kono yo janggal orang paling cantik di Indonesia karena tunggale wong sibuk, ora wong mancing ku yo janggal. Padahal sing mancing sebenarnya ora karuan. Jare sing mancing-mancing ora wong sibuk. Ning donya pisan nek sibuk. Yes, apapun itu sing penting halal bos. Nikmati. Ya clear ya. Jadi Nabi itu ngendikan fikih juga ngendikan jibilah basyariyah.
Bahasanya tadi Dewi Nabi wa idza hasadta fala tabghi. Kena hasud sementing ketika ke hasud aja lacut. Ya mau calon cah elek bojone aja sing rembang tok. Aja terus mbok usahakan cerai. Yo. Terus mbok temu. Kok akeh sing tersinggung. Ora oleh ya. Halal. Kita ya agak sing pelaku. Ajep tobat. Utak ngono iku kudu diupgrade. Kudu dicuci meneh. Wa hadatsani Ali bin Nasr al-Jadham hadatsan wa bin hadatsan ba'da saslahu wa zata kama amarakum wa kunu ibadah wa ikhwanan kama amarakum. Ya Allah ngutus supaya kita ini berteman bersaudara. Hadatsana Yahya bin Yahya qala qara'tu Malik. Gitu tuh gampang mlebu Ka'bah. Kulo nu sering dipuji banyak orang karena cerita masalah masuk Ka'bah. Masuk Ka'bah sing kondang Ka'bah al-Musyarrafah. Banyak orang-orang kaya yang kemudian sampai usaha apa supaya nderekno menteri, mbok nderekno presiden, mbok nderekno amir haj supaya masuk apa? Tak ceritani, marine kepengen gara-gara iku nak presiden rong teko, iku diresiki ya. Lah sing resiki ya pekerja-pekerja ya. Dadi ku adile pangeran presiden yo mlebu, pekerja tukang resik-resik yo mlebu. Karek kowe GR koyo presiden apa karo pekerja iki mereka. Oh pertama ngamuk, wah semare Gus Bas. Seperti dungan-angen. Lho nak wong cilik ora oleh mlebu ya ben mlebu cek sawangen namane. Mergo urung diapa pelem. Dungan-angen. Iya Gus bener jenengan. Lho aku ngiyai wis suwi kok warai ya. Itu satu, itu jawaban sosiologis ya, jawaban model hukum sosial biasa. Tapi saya pastikan jawaban saya itu benar. Saya bukan karena sombong, saya pastikan jawaban saya itu benar. Ini ada di kitabnya Sayyid Muhammad, judulnya itu Fi Rihabillahil Haram. Ya Fi Rihabi Baitillahil Haram. Ya Fi Rihabi. Aku yakin kira dia kitab. Cara duwe la ora iso maca. Mboten suudon, soalnya yakin nih. Nah wis ra duwe ra iso. Cara kula nek iso maca ra duwe, dadi nek ada alasan kenapa ora maca? Ra duwe. Lah nek duwe sibuk Gus. Ya ana sing iso maca, tapi ra maca. Mergo ora ana pesenan. Kadang ana kiai macane pendak apa? Pesenan. Repot. Ya ora ana job ya. Aku kadang kiai-kiai ku ora cocok. Donga sing ora penting-penting hafal. Mosok muter Ka'bah lho Gus ping 7. Donga taufah ula ana taufah saniyah. Tiap muter itu kan mas aku kitab-kitab dhisik kok ora se tak tahu kok apa pekerjaanku. Pancen kula aku jare wong akeh kiai alim ora roh kok. Beda-beda. Tiap taufah itu kok kondang jule apa? Terus khutbah nikah. Aku jare wong akeh kiai kondang kon wapal sing aneh-aneh ku yo ono wong wapal fase tak takok. Gus payu kula maca khutbah ya. Waduh repot kena ngene. Di kitab Siri Habibatil Haram itu Sayyid Muhammad cerita dan ini sahih. Nabi ketika Fatu Mekah corong Jawa itu kaul, ngerti kaul? Kan lama enggak boleh ke Mekah karena Mekah lama dikuasai Abu Jahal CS. Ngegeng ning pundi? Mekah ning Ka'bah niku. Ya sing tau ngegeng ning Ka'bah orang Islam tok Abu Jahal Abu Lahab lama ngegeng ning pundi? Ka'bah. Ini mboten motor. Ada dadi geng motor. Walhasil suatu saat kan ada futuhat, ada Fatu Mekah kan dikuasai wong apik-apik. Nabi corong Jawa iku kaul. Kepengen sholat di dalam. Hasil di derekno Bilal sholat di dalam Ka'bah. Kenangannya Sayyidah Aisyah ini valid, data ini valid. Nabi itu keluar dari kemah kami kan ya mulai dulu kalau merantau itu kan punya rumah-rumah apa khimah berarti. Ngerti khimah gitu, khimah pramuka, kemah cara bahasa khimah, bahasa Arab khimah. Kan bahasa Jawa kayak sing bahasa Arab menjen dhisik gaweane Wali Songo. Rakyat jadi rakyat, majelis MPR, permusyawaratan. Musyawarah mufakat dari kata muafaqah ya.
Akeh lah sing bahasa Arab. Bahasa Arab gak jarak ke wakil. Nah terus Nabi itu ketika keluar dari khimah saya, qoriral aini, thayyiban nafsi qoriral aini. Wajahnya teduh indah, matanya juga indah. Kelihatan bahagia. Terus ketika pulang, kata Sayyidah Aisyah, wajatu hazin. Beliau kelihatan susah, hazinan nafsi. Semuanya enggak nyaman. Ini valid, saya hafal teksnya hadis di bab Gawina. Saya tadi itu masuk Ka'bah. Ini terutama sing ditetir gak mlebu Ka'bah. Tak wari hadis sing dadekno kowe top, yaiku ora mlebu Ka'bah. Top lah kan gak tukang resiki berarti kan. Ya, wa waditu anni lam akun fa'altu. Tadi saya masuk Ka'bah. Wa waditu anni lam akun fa'altu dan saya suka andekan ditakdir gak masuk. Inni akhafu an abtu ummati min ba'di. Saya takut kalau aturan seperti ini memberatkan umatku. Itu hadis ini barokah sekali, sebarokah-barokahnya. Andaikan Nabi tidak mengklarifikasi, cara model DPR ketua partai itu, sidik-sidik kan klarifikasi. Andaikan Nabi tidak mengklarifikasi, maka dikira keutamaan tawaf atau haji atau umroh itu masuk kayak apa kreditnya Mekah dan kayak apa perbisnisan masuk Ka'bah. Hajar Aswad yang ngelahirno duit 1,5 juta. Tak umroh ikut nyium apa paket apa nyium terusane piye wani piro ya Allah ya aku wis kiai ditawani tuh lah anak modele anak kiai digratisi gayane tapi ngajak jamaah Gus padha wae diendos yes iya tidak kerja sama rumangsane kiai latihan Lho ngono iku mulai teng omah. Ini ikut paket nyium Hajar Aswad apa ndak? Lah nak nyium piye? Mata pikir nak nyium ya sunat ora terusane iku. Lagi iki desa kan lugu ya. Nak nyium rak sunat. Kok sunat? Iku ora bakal sunat. Nambah biaya itu. Lha iku nak bayar tenan yo kok presiden. Kuwawal yo. Yo kok penak terus iso ngambung. Tapi korban persikutane yo repot. Ya berkahnya Nabi klarifikasi tadi, terus Nabi ngendikan saya itu tadi masuk Ka'bah dan saya berharap itu gak pernah terjadi karena takut itu menjadi sunnah yang memberatkan umat. Kayak apa kita punya Nabi yang segala pilihan ibadahnya itu menuruti mayoritas. Ngene wong rasa khusuk nemen-nemen, selain rabakat wis ora usah. Selain itu aku ya isin, misalnya kalau khusuk di bang aku kan ya isin. Mosok kiai ini kalah khusuk. Lucu toh. Misalnya aku rene terus sadat terus wiridan subhanallah. Terus sholat sunat qobliyah bariku wiridan. Terus rawang wedok merem-merem kan apa? Aku kan ya terus isin, weh mosok kalah khusuk ambek sadat kan ya isin. Iya tarif isin lah, misalnya kene Hamdani terus sidi-sidi astagfirullah, terus kena tasbih terus rodonya muni naudzubillah. Jebule ra disenengi donya tenan. Oh, kere tenan gitu. Ya, ada lagi contoh lagi. Perilaku yang orang sepakat baik, tapi Nabi tetap nyuwun sewu harus meninggalkan dalam banyak hal. Kamu kalau ketemu orang yang Anda hormati atau Anda sayangi, ketemu kan yuisin ora sikatan. Bukan lagi bar mangan pete, mangan jengkol kan. Normalnya sikatan itu wajib kalau mau sholat karena kita keseharian kita mau ketemu orang yang kita hormati atau kita sayangi saja pakai sikat. Masa mau sowan Allah yaitu sholat tidak sikatan. Nabi itu unik dalam mengelola antara etika dan hukum ilzam, hukum wajib. Soalnya Nabi itu memang unik ngelola etika dan ngelola hukum wajib. Akhirnya ngendikane ngeten, laula an asyqa ala ummati la amartum bisiwak inda kulli sholatin. Ya tak hadis laula an asyqa ala ummati la amartum bisiwak inda kulli sholatin. Andai kan tidak mempertimbangkan itu memberatkan umatku, maka normalnya siwakan itu wajib. Dan inda kulli sholatin setiap Nabi kan pirsa umate sing kok kowe mau warung mau mangan kowe cemos.
Mangan tahu isi, lombok entek telu. Pas lombok larang sampai bakule sambat. Tahu isi tok lomboke 10. Bariku ana adzan, rokokan, bareng komat langsung takbir. Coba kayak apa mangkelnya malaikat tuh. Gak ditulis ganjaran maca kalimah thayyibah, ditulis ambu rokok, jengkol, utangan bisa. Nah, normalnya itu kan wajib. Siwakan itu tapi kalau diwajibkan itu berat. Akhirnya ono wong marung, ono komat malah melayu mulai kan. Kan malah aneh secara pemandangan kan aneh. Kayak marung ngarepe menara, bareng Allahu Akbar malah melayu mulai golek sikatan. Cara pengamat malaikat sing ning langit, piye jaedan wae. Wae komat kok malah melayu mulai. Sing malaikat sing percaya kowe apian, sing husnudzon, niate apik. Siwakan. Dari malaikat sing terpelajar. Nah niat apik mulai mau kena no. Ngono kan ngel-ngel malaikat kan. Iya kan ribet kan. Lah iku lagi-lagi hebatnya Kanjeng Nabi dikelola sedemikian rupa dengan redaksi laula an asyukka ala umat. Andekan tidak memberatkan umat. Artinya gini, orang tuh pasti tahu kalau inginnya Nabi itu semua orang tuh sikatan dulu kalau mau sholat. Karena itu etika. Tapi kalau itu diwajibkan, nak ana komat terus kaya apa? Pelariane wong-wong iku sing lali sikate sing ribet, nak sing dhuwit terus tuku ning Indomaret sik utawa nang Alfamart utawa ning toko koperasi pondok. Nak sing ra kecekel terus kayu-kayu jaranan dienggo. Yang cara fikih bikuli khosine nang kasar ya sah. Terus grendo. Kan ya repot, no? Repot. Ya, ada lagi sholat isya. Mbak, ben sampean ngerti nak di guru ra salah masalah. Mboten kula mboten ate pamer, ben urip ana aturan to, mulang ya alim, waras, ikhlas. Ora iso ngaji mulange tenanan, akhire kacone tenanan. Kula nak mulang tenanan terus gunane apa tenanan ora iso terus gunane apa kan malah parah kok. Aduh nak ora iso ora pati tenanan dadi kok lucu tenanan kok bangga wong kliru kok. Tugale nyupir ra iso banter. Nak ra iso ya aja banter aneh. Kula nate diamuk. Justru kula ora iso tenanan iku tugale kira iso nyupir bantere tenanan. Ora tau bisnis kok mergaine tenanan goblok cara aku. Nak dhuwitmu akeh ra iso mergawe mancing ae ora usah. Mergo nak tenanan malah bangkrut lho. Wong karuan rapati iso kok. Tenanan. Nah, tak dodono neh contoh salat Isya. Normalnya salat Isya itu ndak jam 7. Setengah 4. Setengah 4 atau jam 3. Karena ini kombinasi terbaik. Mboten sing dawuh mboten kula, Kanjeng Nabi. Nabi kan ngendikan yanzilu rabbuna kulailalatin idayabqa sulusul lailil akhir. Allah itu turun dan paling mustajab adalah waktu ketika sepertiga akhir. Ya, sepertiga. Kita sholat itu kan ingin diterima Allah dan diapresiasi Allah. Tentu nyari waktu paling afdol. Tapi lagi-lagi Nabi membatalkan itu. Laula an asyukko. Andai kan tidak memberatkan umatku, sholat Isya ya jam seperti ini. Nabi suatu saat pernah sholat benar-benar tinggal sulusul lailil akhir. Lagi-lagi ya tidak jadi. Yang populer ya jam itu. Mereka terus ayo Isya sik ben ngopine ayam. Isya demi ngopi kok. Nak ngopi jek lumayan. Ayo sekak. Isya sik le ben sekake suwi. Oh, kadang-kadang itu ngaku dewe-dewe to. Nah, makanya dibutuhkan orang alim sing mengawal napa Islam. Kersane Islam itu tidak terlalu sepaneng, tidak terlalu apa? Padahal jelas cara kombinasi ideal itu jelas. Waktu jam setengah 4, jam 3, setengah 4 itu kan waktu ideal. Orang tidak bising, apa? Cara pikiran wis mandep, tenang. Dan ada beberapa teks yang menunjukkan waktu itu paling apa? Ideal. Saya beri contoh ya, Nabi Yakub itu kan punya anak macam-macam. Sumbuling kan kata. Nabi Yakub kan bapaknya Nabi Yusuf. Beberapa saudaranya itu kelirune dulure Nabi Yusuf, Gus. Hasud kok dibuktekno. Nabi Yusuf tuh disayang banget sampai bapaknya. Dulur-dulure
Hasud. Sajane hasud tok gak masalah. Klirune itu nyemplungno sumur iku. Sajane penggermengane iku dimaklumi. Gremeng tok. Piye? Bab abah iku paling disayang kok. Iso koyo ngene-ngene iki gak anake. Apa cek maklumi gremeng-gremeng barang terus aja gremeng tok cemplung-cemplungno sumur to. Lah iku mulai pangeran duka. Piye hasud kok dibuktekno? Hasud tuh gremeng tok wae kok hasud kok. Wes, kan ya dosa gedhe to wong Nabi Yusuf calon nabi dicemplungno. Untung nabi ana sing malaikat Jibril tertarik nulung. Misale ra nabi ya tuntas. Maksudnya kan nabi sing manitiani kan kathah sing peduli kathah. Kowe lah iso wae tapi ya ora nabi tetep. Mergo ora ono kepen nyemplung nggo apa ora kagak. Rugi. Ini cerita tentang kitab-kitab Jalalain di beberapa tafsir. Ketika anaknya tobat, ya anak-anak Nabi Yakub yang salah tadi tobat. Kan beliau ini ngendikan ya aba nastaghfir lana dzunubana inna kunna khotiin. Ya niki kalian latihan sing apal-apal kan apa? Qalu ya aba nastaghfir lana dzunubana inna kunna khotiin. Bapak kami, kita ini istighfarkan ke Allah. Karena kita ini orang-orang yang salah. Jawab Nabi Yakub lucu jawab Nabi. Mungkin cara saat ini mereka matur itu asar atau maghrib atau isya awal. Jawab Nabi Yakub saufa bukan saat. Saufa astaghfiru lakum rabbi. Saufa ngerti apa? Ya cung engkok. Saufa itu engkok yang agak panjang apa? Ya cung engkok. Itu artinya apa? Momentum itu penting. Harusnya Nabi Yakub kan langsung seketika madhep ngulon apa? Istighfar. Tapi ngendikan apa? Saufa astaghfirulakum. Itu hampir di semua tafsir itu intidzoron lisaatil ijabah. Apa? Intidzoron lisaatil ijabah. Karena Nabi Yakub ingin saat istighfar benar-benar nunggu waktu sing mustajab. Intinya terus secara Jawa sing kok wae lah jam 3:30, jam 3 sing waktu napa? Ijabah. Itu artinya kan betapa waktu itu penting kan, no? Terus ketiga ayat yang lebih sorry lagi wabil ashari hum yastaghfirun apa? Wabil ashari hum yastaghfirun. Ketika Allah cerita orang baik itu apa? Orang baik adalah orang ketika waktu sahur istighfar. Tapi kebaikannya ini tetap mau nuruti ideal. Nah, misalnya kayak kiai di order istighosa 3:04 yo lan akhire ya kare orderan 7:30 yo diangkatno. Diangkatno barisa ngordere barisa kok. Oke misalnya jadi kiai soleh doa mustajab resep 3:30 orang harus ngundang atau orang mandilah bar maghrib. Nah nak kita kok lah sing bar maghrib mandi ku pangeran kuwasa ya mandi ora apa-apa to hasud temen. Pangeran kuwasa gak mandekno bar maghrib. Kuwasa ya wis iku wae ora usah ngenteni piro? Apa-apa. 20.000 tangis 3:04. Ngel-ngel wong gak sumbo toh. Itu Islam. Nabi itu hebatnya gitu. Kebutuhan orang ngakui Allah itu disamakan dengan watak manusia. Akhirnya mangan ya ibadah, nikah ya ibadah. Semua kebaikan yang jadi hukum sosial itu dianggap ibadah. Yang disebut wa'mur bil urfi napa wa'mur. Kowe nglakoni apa sing umume wong. Umume wong nek ketemu wong senyum kan seneng. Lho senyummu ya ibadah. Kaya apa enake Islam? Senyum-senyum kowe guyu. Aja terjemah mengingis senyum ngawur. Senyum. Neraka sing ngono kondange pemadame mok senyum. Lho niku hadis sok kaya benegan kok. Ittaqun nar walau bisyikki tamra. Nak ra iso bi kalimatin thayyibah. Nak ra iso bit tabassum. Lawanlah neraka kowe iku sedekah. Senajan to sak kurma. Nak ra iso ya senyum. Kayak apa sih? Ya tapi misalnya ketemu wong sing beda senyum ya abot tenan ya. Kowe seneng wong terus dirabi wong, ketemu wong iku senyum perjuangan tenan. Kowe nyalokno lurah. Gak dadi entek akeh, ketemu wong sing ra milih kowe. Nak ndelok ngono ya senyum ibadah tenan, perjuangan. Tak ketemu padha nganggure gampang. Tambah beban.
Ya jadi eling-eling ya. Jadi hadis itu dua, Quran ya sama dua. Pokoknya kula titeni. Satu adalah ideal fikih, dua disesuaikan dengan jibilah napa? Basyariah. Karena kalau nggak disesuaikan nanti repot. Kita melakukannya napa? Repot. Ngomong kula terusno. Hadatsana Yahya bin Yahya qala qara'tu ala Malik an Ibnu Syihab an Atha bin Yazid al-Laitsi an Abi Ayyub al-Ansari anna Rasulullah qala la yakhilu li muslimin ayasjuru akhahu fawqa salasati ayyam. Ngeneng kancane sak ndure 3 dina itu haram. Ya kecuali ada sebab. Ada sebab misalnya yang masyhur itu orang yang terlambat dari perang Tabuk itu nyatanya ambek Nabi dineng tuh hampir 40 hari. Kila sampai 50 hari. Berarti ada kasus tertentu, Nyatanya Nabi pernah ngeneng sahabat itu sampai di atas 40 hari. Ya karena memang ya kayak kiai-kiai nak ngeneng santrine sing bulet kadang sampai berbulan-bulan itu ndak apa-apa. Kayak kowe dineng bojomu, nak kowe ngeneng rawani kan. Itu sunat itu. Rai-rai ini gak dineng bojone diableke. Nara sekak mancing gak sekak mancing. Bareng dineng ya wis. Terus jadi anak baik. Yaltaqiani ketemu sapa wong loro. Fayuridu mongko mengo sapa hada iki, wa yuridu lan mengo sapa hada iki. Ketika saling melengos, saling mengo. Sing apik sapa wa khairuhuma, te api-api wong loro iki ku alladzi wong yabda'u kang ngawiti sapa man bisalami klan salam. Salam wis pokoke sing paling apik sing ngawiti ngajak damai. Napa sing ngawiti ngajak damai. Cek kowe muni assalamualaikum, cek ayo ngopi bareng ngono. Kowe butuh nyali lho. Kowe mbek wong sing ra cocok. Ayo ngopi bareng tak traktir, kondang tenan lho. Pas gak nyalek lho ya, maksudnya normal lho ya. Ya ora ape utang dhuwit. Tapi saiki cara jujuk apik suudon ya wong. Suudon ya. Ketok ya tenan ya. Tumben berakhlak. Hadatsana Qutaibah bin Sa'id wa Abu Bakar bin Abi Syaibah bin Harb qalu hadatsana Sunan wa hadatsana akhbarana Mabin akhbarani Yunus wa hadatsana Haji bin Wani hadatsana Muhammad bin Arab ani Zubaidi haun wa hadatsana Ishaq bin Ibrahim. Ini bagi ilmu hadis itu penting ya. Kalau rawinya banyak berarti yablughu hadzal hadis haddat tawatur. Jadi di ilmu hadis rungokno ya. Apapun hebatnya Mbah Mun misalnya Mbah Arwani misalnya atau Raden Asnawi. Orang-orang ini hebat. Problemnya misalnya rawinya mau musaddad tok. Raine niki wong ngandel kan ya berat. Atau Rafiq tok, Arif tok kan wong ngandel kan butuh husnudzon. Husnudzon itu butuh nyali. Tapi nak sing ngomong wong akeh, napa? Ini hadis diriwayatkan ini jumlahnya besar. Oh, gak mungkin nambah doni karena yang ngecek banyak. Nah, makanya Imam Muslim itu kepengen hadis sebaik ini tuh rawinya, periwayatnya tidak satu. Sama lah peristiwa di Jakarta. Kalau semua TV memberitakan kan kita nyaman bahwa itu pasti nyata. Tidak berita di medsos misalnya, kan kamu tidak yakin kan itu sepihak miliknya IG siapa kan mesti sepihak. Tapi kalau semuanya memberitakan kan lebih nyaman untuk percaya itu lebih nyaman. Nah, makanya kadang-kadang sing ahli hadis itu kok hadisnya podo kok dibaleni bocah geblek orang ngono bocah atau ngaji hadis kok kecangkeman. Ya ono wong takok ngono iku ya ono. Hadisnya sama kok diulang. Oh, bengkolang bocah. Ora rodur ora usah ngomong. Jadi ada kepastian kalau periwayatnya ini banyak. Sehingga ada kepastian ini benar. Kados ngaji kula teng menara justru Nabi ngendikane alal mimbar itu bukti otoritatif kalau ngendikan di mimbar kan saksinya banyak. Makanya hadis almarhum aman ahabba modal seneng itu mutawatir. Dono wong desa ku lucu, kadang wong desa ku penting. Kabeh hadis top-top baru kaya wong ra adab, tapi aja tiru lho. Yo kabeh hadis top baru kaya ora duwe adab. Wong gak duwe etika kan gak beban. Nabi khutbah, ya khutbah Jumat. Khutbah kan ngelingno akhirat ngene-ngene. Lah ndekne ku sing dilingi wis wedhuse mati, sapine mati wis. Seramutu tenan wong desa iki. Nabi yo jaman khutbah weli halakatil mawasi. Ini kewan-kewan do mati. Halakatil zuru tanduran mati kabeh mergo panas banter. Akhirat tuh mengkel lah. Sementing niki udan riyen. Menawa Nabi menawa dugaan dulu Nabi ku rada mangkel tapi Nabi mangkel kan gak oleh. Gak mangkel iki mangkel no. Ya Nabi ku ora oleh mangkel, tapi piye perilaku ngene iki? Mangkel no. Kok ngaji ra paham guyu kan mangkel no. Tapi kok khas apa?
khas zaman akhir kan piye wis dinikmati wae to. Akhirnya Nabi ku donga. Tetep madhep ngetan pas cara Jawa, cara berarti tetep mustadbiral kiblat. Makanya Imam Bukhari ngebabkan itu 2 kali, satu di bab istisqa, 2 di bab doa. Bab doa mustadbiral kiblat. Jadi ada bab di bab doa itu Imam Bukhari ngebabkan bab doa mustadbiral kiblat karena Nabi saat itu tetap madhep membelakangi kiblat. Nabi donga langsung udan terus. Saiki kewan iku mati tapi mergo banjir. Wong niku montalane nglabrak meneh. Dasar wong Bedui. Nabi, wong kula ngengken donga iku ben urip. Saiki ora mati perkara kehausan, mati mergo banjir. Lereni Nabi banjir iki lereni. Dadine Nabi cara gak Nabi ngamuk piye. Terus Nabi donga Allahumma hawalena wala alina Allahumma ala dzira wal akam wa budunil audi. Mau kiai dadi kowe ora usah iri mbek aku kan maksud kula ben kiai udah niru kula profesional mesti nek semulang yo tenanan. Aja ilmu sak ayat wis wengi ra barbar. Sesuk didol meneh sesuk. Wah, sak ayat entuke akeh. Ya ora apa-apa sih pangeran sugih. Ora apa aku ora kasut iki kok kasut kok. Cuma ngelingno yo aja nemen-nemen maksudnya urip. Nah, tapi baru kayak wong Bedui iki ketok mukjizate Rasulullah betapa alam itu ikut sing didhawono Kanjeng. Dadi pas iku panas banter. Malaikat bagian protap udan kan yo ora wayahe. Yo rapat sih iki piye ora wayahe. Kan yo ana kan cara falak kan ana Rabi, Kharif, Awalus Sawaf, Awalus Sita iki wayahe sumbu sarata napa jadi dalwi kan yo ana aturane kan. Tapi ku ditabrak kan terus aturannya kan ono malaikat protape kan ono. Udan kudu wayahe iki, udan kudu wayahe iki. Terus ono pengecualian, kecuali sing memohon kekasihku. Iku ditabrak kabeh aturan iku. Gak penting. Ya wis Nabi sing ngendikan ya. Wis langsung udan. Wong Bedui iki dimangkeli wong akeh, mergo ora sopan wong khotbah kok disela. Tapi kabeh bab mukjizat, bab tope Kanjeng Nabi barokah wong Bedui. Lah nek ketemu dijenggungi mbok sahabat, gara-gara kowe ketok keramate Nabi, tapi oleh ora diadab. Dadi dijenggung mergo ora diadab, tapi didukung mergo iku ketok anak Nabi ku kondang tenan. Lha iku Nabi ndonga orang berjumatan wong jare pengenangane sahabat iki makanya ini cerita mutawatir iki masih cerita. Aku Jumatan ora ana gusatan, ora ana sak titik. Apa jenenge? Mendung gak ana. Bareng Nabi donga langsung mendung protap kabeh udan terus. Ya misalnya dikai cerita-cerita kan yo ora ngregani Nabi, masa Nabi sing donga kok grimes. Bangkune kiai RT apa maksudnya? Yo kan malaikat lah kan yo standar kan. Mosok Nabi kok dituruti. Dadi kok ketok Allah nek ngersakno kabeh barokah wong ra sopan tapi akhirnya dan itu mutawatir karena depan. Kedua masalah almar'u ma'aman ahabba. Ada orang desa dinasihati Nabi pas khutbah ngomong. Nabi, jenengan mau cerita napa? Kiamat. Fa wa ma'atatullaha kabira salatin wala siyamin. Kiamat Nabi. Wah, repot lah kula. Kula salat kula pas-pasan, ibadah kula pas-pasan terus piye? Bareng muni terus piye? Dia ngomong-ngomong dhewe. Terus diterusno walakinni uhibbuka ya. Tapi kula seneng jenengan. Nabi ngendikan maksud almar'u ma'aman ahabba. Terus diapalo wong-wong sing ra jelas-jelas kok kowe. Senengane wis ngapal aku ora iso ngibadah koyo kiai iki, tapi aku seneng. Aku ora iso ngalim koyo iki, tapi aku wah, semua modal-modal iki. Itu hadis itu mutawatir. Almar'u ma'aman ahabba. Sebagian riwayat anta ma'aman ahbabta. Sahabat sing mau gremeng kabeh perkara roh cara sopan. Dawe Anas bin Malik candaleme Nabi. Sahabat ndak pernah segembira itu. Kayak gembiranya mendengar Nabi dawuh almar'u ma'aman ahabba. Karena kita semua tahu ngamal kita ndak akan kayak Rasulullah. Ngamal kita ndak akan kayak orang-orang akabiri sahabat. Tapi kita masih bisa mencintai Rasul. Lho gitu misalnya sampean ngapal Al-Qur'an kok Mbak Arwani sapa kan yo ora iso. Nek kon seneng kan gampang. Senang ziarah masang fotonya kan gampang.
Misalnya kayak kon ngalim kok Raden Asnawi terus ngorek Bukhari terus ngene kan ya ora iso. Kangelan kan? Mendingan Khalid teko sanggu 10.000 terus tuku cilok mangan ambek ngelamun kan wis kan wis kepenak. Seneng Mbah Hasyim ki ngalim kok Mbah Hasyim kan ra iso. Sanggu 1.000 tuku kaos terus kaos apa? Mbah Hasyim. Teko ning hall terus tulisi NU ala Mbah Hasyim. Wah, ya NU kan ya garise akeh apa? Lah ya kan wis penak apa? Ya duit 1.000 wis. Wis iya aman ahabah. Piro kaos saiki piro sing? Piro Mas? Piro? Piro mbek kaos. Sing didol ning pasar-pasar aja ning mall sing ana gambare. Piro ini? Gak 1.000 untuk telu. Ayo timbangke ngalim koyo Mbah Hasyim kan kangelan. Nek ana acara teko tuku. Oh, sesane NU ala Mbah Hasyim. Mosok nek ono NU asli. Tapi nek iku rada dosa mergo nyindir wong akeh. Memangnya sing saiki asli kan banyak. Gak usah ngono. Iku banyak pihak yang tersinggung. Ya ono sing kober ngono ya ono. Aku mau NU Gus, NU ala Mbah Hasyim ya ono. Kulo niku kiai wis suwe pengalaman. Ngomong niku ya apik tapi banyak yang wis gambare Mbah Hasyim tulisi pendiri NU. Aja gambarem dhewe. Nah, Nabi terus ngendikan almaru ma'aman ahabba sebagai riwayat anta ma'aman ahbab. Itu fama farihu fil Islam farohahum biadil hadis dawi Anas. Mereka tidak pernah segembira itu kayak gembiranya dengan hadis. Karena mereka ngerti nggak bisa hebat kayak Rasulullah, nggak bisa hebat kayak Abu Bakar, tapi modal apa? Senang. Ya itu gampang di Indonesia. Uang maca manakib kan roh tirakati Abdul Qadir Jalani, daimul wudu. Batal wudu. Salat subuh nganggo wudune Isya. Maca mangan ayam. Mulai ya turu ngorok ape turu ngentut ya tenang wae. Tapi tetep omahe ono gambare si Abdul Qadir. Mbok asli mbok ora pokoke bukti seneng. Aku tak wedeni ora si Abdul Qadir lucu. Aku dadi ngene. Aku kadang-kadang aku nak masang iku diarani legitimasi. Ora masang sawane kok gak ngefan. Aduh, kula ora ditakoki ngono bingung. Kula sering takoki bakul-bakul. Gus niki bener apa mboten, Gus? Jawabku enak, aku kiai wis jawab enak. Pokoke nak seneng wali iku apik. Lah dhekne nafsiri seneng gambar iku akhire didol. Jare Gus Pak iki asli. Wah, repot. Kena maklar-maklar guys. Aduh. Dhekne iku ngedaro foto si Abdul Qadir. Nak pas umat nurani ini takok Gus iki asli ta ora. Dene tak jawab asli keberatan kan. Tak jawab pasti aku didalil opo. Akhirnya tak jawab pokoknya seneng wali iku apik. Apa meneh seneng ketua wali. Sebab kan ketuane wali su. Ngono tuh ngomong aja iki asli cara Gus. Sabar. Ternyata itu tinggi. Tak balen malih. Jadi sama nak ngaji Bukhari, ngaji Muslim itu sering lafaz hadis itu diulang-ulang, tapi rawinya itu diganti sebagai bukti otoritatif kalau perawinya itu banyak, sehingga tidak sepi. Bahkan dawe ulama itu masalah khobar. Bahkan lautawa to'a ahlul fiski. Tapi ini tidak di ilmu hadis. Saya ulangi tidak di ilmu hadis. Saya ulang lagi ini tidak di ilmu hadis. Berita sing disepakati ahlul fiski, misalnya semuanya fusak, yang cerita itu fasik semua, tapi mutawatir itu harus kita terima. Misalnya khobar tentang adanya Amerika itu kan ada, padahal yang cerita kita mungkin orang wisata, mungkin orang yang nggak sholat. Ini main sepak bola itu kan mungkin orang nggak sholat atau bahkan non muslim, tapi kamu percaya kan anak dunia ono babe, ono Lionel Messi. Malah ra percaya nak pemain bal musadat malah rasiku. Malah ra percaya kan? Ora percaya.
Ada orang kira ngene iki kan cara pemain bal internasional kan lho kok gudi piye karepe. Wah. Kiai iso kasut ternyata. Wah, kali guyone iku kasut ya. Karena nggak bisa dibendung kalau khobarul fusak kalau itu mutawatir kan tetap kita percaya. Nyatane ya ono tenan apa? Nah misalnya kayak kabar sing diterima iku ngendikane kiai sing siko iku sing ora tau maksiat ngene-ngene. Ya ora Ronaldo kiai sing ngono-ngono iku kan karo Ronaldo. Terus takoki, "Mbah wonten babe, sapa iku, Cung?" Malah repot. Iku wong ndi ngono. Apalagi wong soleh. Wong soleh apa kabare wong fasik sing mutawatir saja kita terima. Karena tadi ada otoritas apa? Otoritatif apa? Mutawatir. Yang cerita itu banyak. Nah, itu di luar ilmu hadis. Terus kalau terus nang. Qalu fi hadisi Muhammad Malik fayasuddu hadza wa yasuddu. Tadi kan fayuridu hadza wa yuridu hadza. Sekarang riwayatnya fayasuddu hadza wa yasuddu hadza. Fayasuddu mongko mengo nolak maknane mengo hadza suddu hadza. Makanya Sufyan Ats-Tsauri nanti ngendikan bohong kalau orang saya ulang lagi, bohong kalau orang cerita riwayatul hadis bilafdi. Makanya terus kiai Jawa kalau ngelafatkan hadis kadang-kadang ditutup au kama qol apa? Au kama qol atau yang kayak di daun Nabi karena beliau takut yang dilafatkan itu gaweane ndekne no? Gaweane ndekne. Makanya biasanya beberapa kiai sing ikhtiyar itu ngendikan au kama qol. Tapi cara Sufyan Ats-Tsauri au kama qol itu tidak mendesak Gus Ais karena alasannya dari awal itu rawi rata-rata bil makna. Buktinya dari riwayat fayasuddu hadza wa yasuddu hadza. Yang satu fayuridu hadza wa yuridu hadza. Jadi ya sudah sebetulnya enggak bisa dihindari. Makanya terus ada kaidah kalau hadis boleh riwayat bil makna yang enggak boleh itu Quran. Kalau Quran enggak boleh lafadznya diganti muradif meskipun semakna enggak boleh. Dan misalnya ihdinas siratal mustaqim tidak boleh misalnya kamu ganti dengan yang semana dullana misalnya. Dulla kan maknanya petunjuk, enggak boleh tetap harus ihdina, enggak boleh diganti misalnya apa? Dullana misalnya. Tapi kalau hadis banyak misalnya di hadis ya yang sampai hafal. Ini husnudzon maksa. Misalnya man salaka tariqan yaltamisu fi ilman kan ada yang man salaka tariqan yatlubu fihi ilman. Sing mbok apali kan ya lumayan ana sing diapali kan. Itu jelas ya man salaka tariqan yaltamisu ilman. Tapi kan ada yang riwayat yatlubu fihi ilman. Itu kan banyak yang apa riwayat apa bil makna. Kayak ini fayuridu hadza wa yuridu hadza, yang satu fayasuddu hadza wa yasuddu hadza. Hadatsana Muhammad bin Rafi' hadatsana Muhammad bin Abi Futek akhbarana Dhahhak wa Ibnu Utsman an-Nafi' an Abdullah bin Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala yakhlu min ayajura ento ngeneng sapa mukmin akhau ing dulure mukmin fauqa salasati ayyam. Hadatsana Qutaibah bin Sa'id hadatsana Abdul Aziz wa ya'ni bin Muhammad anil Ala an Nabi an Buran qol la hijrata ba'da salasin. Ora ana ngeneng. Tulisane kok la hijratan. Hijrah napa hijrah terus ra jenengan sak karep-karepmu. Sing jelas maknane teng mriki mboten hijrah meninggalkan bumi jelek ke bumi yang baik. Tapi maknane apa? Ngeneng napa? Ngeneng. Ora ana ngeneng sah iku maujud ba'da salasin sause 3 dina. Hadatsana Yahya bin Yahya qala qara'tu ala Malikan ana bisita ana arus ana birara ana Rasulullah qal iyyakum wa diya sira kabeh wadana lan nyangka. Fa inna dzanna mengko satene nyangka iku akdzabul hadis, iku goroh-gorohe omongan. Ki aja geman suudzon iku elek-elek omongan karena tadi andekan Anda posisi yang disuudzoni juga enggak mau kan? Enggak siap, enggak mau. Misalnya gini guys, contoh paling mudah itu begini. Ana wong rambutnya gondrong terus tatonan. Terus melete, nyongkomu kan wah ora salat subuh. Jebule salat ngimami kowe. Ya kan ya sah wae, kan gak ada hubungane gondrong beras salat. Tapi terus kowe dikhayal dhewe gondrong identik ambek ora salat. Lah kan gawe-gawemu dhewe. Memangnya ada aturan wong gondrong mesti ora? Memangnya ana aturan wong tatonan mesti ora? Misalnya gini, ada pelaturan Allah Mahfud. Siapapun yang tatonan dan gondrong pasti tidak. Kan tidak ada aturan itu. Itu imajinasi Anda. Podo terus ana wong dasinan kulimit apa-apa. Wah ini pasti orang hebat, orang parlente, orang kredibel. Jebule tukang dagang pinjol misalnya. Kan itu kan ya sudah kalau enggak terbukti kamu jangan menghukumi apa?
Kalau nggak terbukti jangan. Ana wong mlete ning warung nyuwingkrang serokokan, petita-petiti, mbok sangka mlete, jebule nglalekno utange. Ternyata itu cara dia untuk melupakan problemnya. Jebule Allah seneng. Apik Jong, oleh nglalekno kok ngono wae. Ora dugem, ora narkoba, mau modal nyingkrang ngono wae. Dari soe. Jebule Allah belo. Tapi kowe darane bocah kok mlete ning ngono. Lho kula bolak-balik cerita. Bapak kula Kiai Nur Salim, guru kula Kiai Memun. Paling seneng wong mlete. Kula ini janggal. Mbah Mun cek seneng ya wong mlete. Bapak ge seneng wong mlete. Suatu saat kula wis meh kiai, urung kiai te meh mendekat. Tawane-wane no takok kula. Kadang ya ora takok tapi Mbah Mun cerita dhewe. Bapak ge kula kan bapak kula pancen unik. 2005 bapak wafat. 4 bulan sebelum wafat nili kula teng Jogja. Kula tesih teng Jogja terus merantau teng Jogja. Mulai cung genteni aku terus pas iku ya sing kula bapak badhe wafat. Dia cerita iku. Ki ros bapak aku seneng wong mlete. Napa? Aku cocokan mbek Mbak. Wong melarat iku nak ra mlete kuwi eling melarate malah nyoal pangeran repot. Nak is mlete no lali nak dene melarat. Jadi ternyata iku yo basise iku ben rido mbek kodok qadar. Dadi kiai ku ngelola kemleteane dadi religius. Ono wong mlete, melarat, ono tambane melarat, nek melarat gak dadi berita, iki kan sing melarat, nek melarat kan gak dadi berita. Setengah 6 wis ngopi ning warung, ngopi rokokan. Menawa ya utang barang. Aku kan sering tidak melampah-melampah bapak. Delok ya, aku sing kiai urung mesti iso sarapan yamin. Ibumu masak iku sarapane 7:30. Iki wong melarat sarapan 5:30. Semua itu nang warung nyengkrang. Takoki bapak. Enak aja, gak dadi kiai. Kiai amene dadak wiridan barang. Aduh, wis ora kiai banggane pol. Enak aja ra dadi kiai. Kiai namanya dadak wiridan barang. Tapi jare bapak, itu cara dia nampa kodok. Dari wis. Nah maksudnya sing husnudon, soalnya dalam kemeleteannya itu ada barokah. Yang penting aja misoi wong, aja melete nyingkrang-nyingkrangi dhewe kan ora modal. Sing ribet nek misoi wong kan. Ngono kan. Ya dadi wong kudu legowo. Bangun ki seneng mbek melete. Alasane nak dora melete eling melarate terus gugat pangeran malah repot. Kenapa ya Allah engkau bikin saya begini? Malah tak kok kenapa? Kenapa orang lain kaya kok saya enggak? Susahnya apa engkau bikin saya kaya lho kok malah? Wah, mulai itu malah orang rokok saler melewe itu ini. Semua anggar sekomat diusap-usapno ning pagar masjid. Lah nek aku mulai salah, ngusap-ngusapno niku wong ada sampah kok. Nah ya, niku sakjane keliru niku. Nak mletene tak bener, penting iku aja. Ya mulane iyyakum wadzanna fa inna dzanna akdzabul hadis. Karena tadi korelasi yang Anda ciptakan itu tidak sesuai faktual ya. Salah korelasi yang Anda ciptakan tidak sesuai apa? Faktual. Kayak tadi, ono wong gondrong tato terus kowe nebak, ini pasti tidak sholat. Hubungannya apa? Kan tidak ada hubungannya. Ono wong melitit terus mbok anggap itu mesti kredibel. Sebelum umroh bodong gitu. Kan gak ada hubungannya. Artinya yus kabeh nak ra ono buktine ndak ada. Nak ra ono buktine ya sudah 3-0 aja. Kalau gue ngaji ini terus tak suudon, gue mesti lari ke bojone. Senajan to nyata kan harus diomong dong kan. Yes, gak usah suudon wis ngaji ya ngaji. Ngene iki jenenge ngaji. Ora usah distatuskan ngene iki ngindari bojone ra usah. Ngaji ya. Ngaji. Senajan to natijahe iku ya mau. Ya iyyakum wadzanna fa inna dzanna. Ya contoh paling gampang tuh malaikat. Kula maca kitab Fathul Bari. Termasuk yang kemarin tak bawa ketika ngaji di Pak Kures, di pondoknya Pak Kures. Menuso itu ya menuso, tetap dendam, mangkel. Yang gugat kita jadi khalifah itu kan malaikat awamul malaikat. Sekali lagi awamul malaikat. Bukan Jibril, bukan Mikail, bukan Israel yang gugat. Kenapa engkau bikin manusia yang potensi itu ataj alufia mayusitufia wasfikut.
Terus walhasil itu Allah nggak terima. Nah, di antara nggak terimanya Allah itu ada malaikat yang disuruh jalan-jalan di bumi. Innalillahi malaikatan sayakhina fil ard. Ternyata apa? Ono wong istighosa, ono wong nggo Bukhari ra paham. Ono wong nggo Sahih Muslim. Ono ra paham melok guyu wong do ngaji. Malaikat sing iki dikene ambek pangeran. Delok lek kawulaku, donya ku bek syahwat. Niki teng kitab Fathul Bari mboten gawen kula. Donya ku bek syahwat, ana saweran, ana macem-macem. Kok nggawa Bukhari? Gak iso ngomong malaikat. Mau sempat ngomong ngene, tapi kan mboten kabeh niate apik. Wis larah dari pangeran. Gak lah, humul kaum mulai skobihim jalisum. Angger gabung tak sepuro kabeh. Wes paham cek ora mau gabung sepuro kabeh. Nah, itu jari Fathul Bari, komentari lucu. Mergo Allah jek mangkel digugat gawe Bani Adam. Mana Allah ngetokno ana Bani Adam sing nggo Bukhari ngalor ngidul. Wah, cocok iki. Sampeyan arep kok golek ini Fathul Bari bab kitab da'wat sing innalillahi malaikatan iki satu. Wah, cocok. Jadi justru ini pembuktian bahwa Allah nggawe manusa ora kok mau gawe yusidu fil ard. Tapi yaqra'ul Bukhari wa yaqra'u Musliman semua top lah apa? Top lah wae ngene kok ngaji yo gumun. Lho dhisik sahabat saleh kan wajar ditunggoni sayyidul awalin wal akhirin. Saiki mau ditunggoni mudin. Mudin kemenak penyuluh kiai dukun. Kiai maklaran politik ngono wis kasil lho. Ya kiai sing saleh kok kena dihitung. Sing saleh tenan. Sebab sing nunggoni agama zaman akhir. Kiai dukun, kiai politik, penyuluh. Ngono ku ya wis cukup, apa? Jute kiblate ya madhep ngulon ya apik. Salat zuhur ya 4 rakaat ora 5 wis pokoke. Lho ya luar biasa kan itu kan. Salah wis. Apik lah apik caraku. Sing jelas tesisnya malaikat dugaannya ataj alufiha mayusitu fiha sikutima. Itu ndak benar. Paling tidak semuanya benar. Terus Allah gawe beberapa manusia sing ora ngono iku. Allah jaga trimo, malaikat kon delok. Delok ning damaran wong nggo Sahih Muslim. Paling ora sih takok tapi fotokopi Gusti. Wes lah apa? Lah. Fotokopi lah. Mesti gowo. Sing repot nak malaikat takok, tapi mboten nurun fotokopian. Mesti awak malah duka, malaikat kok bakas dhuwit. Ya mungkin sing gadah kitab Fathul Bari goleki teng kitab da'wat ketika ana innalillahi malaikatan sebagian riwayat fadlan atau sayakhina fil ard yaltamisuna majalisad dzikri wa fi riwayatin khilaqal dzikri. Terus ditakoki mbek pangeran, piye opo kawulaku? Pancen pangeran jarak mergo iki rodok malaikat sing tahu tahu rodok-rodok suudan iki. Utawa dikon nerangno sing rodok-rodok apa suudan. Terus jawabe malaikat iki yusabbihuna wa yahmaduna wa yukabbiruna. Lah pangeran takoki unik, wa hal ra'auni. Kula jak apal hati, wa hal qalullah. Lho kok iso maca tasbih nggo aku padahal gak roh aku. Roy penyanyi dangdut, roy macam-macam. Wong ora roh aku kok maca tasbih. Gua aku. Padahal ning dunya bolete ngono iki. Oleh muni bulet kok do fase. Fakih falau ra'auni. Terus pangeran takok, kaya apa nak roh aku langsung. Malaikat kan kondang roh aras. Lauro auka kanu asyaddalaka ibadatan wa asyaddalaka tasbihan wa aksar. Pokoknya andekan melihat engkau, wah ibadahnya ratrimo ngeten, top lah pokoknya. Wa aksarolaka tasbihan. Buatan roh langsung mohon Gusti nak sholat tasbih suwene ra karuan. Pemene pas gak ada utang Gusti, wah top. Jam-jaman Gusti nak pas utange kuwadah Gusti. Tapi jangan kalau ngakoni tenan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam top. Jajal ya. Mendakwahkan dat yang tidak bisa dilihat nang sukses. Cara kalau Abu Jahal gak sukses wong kok nyembah Lata Hubal kan barangnya ketok. Masih gampang lah nyenengno barang ketok. Paling enggak ngerti wah Hubal unik ya. Ukirane ku apik paling enggak kan ya iso lah terus. Iki kan cara kasarane iku menjual sesuatu sing tidak
kelihatan. Lu nak gak wong kodang gak iso. Kaya aku nyponsorno kowe nak kowe sampean mapan kan ya angel. Wis barang ra ketok aurane gak ono maksudku. Ora ono feng shui-ne apa? Apa? Hoki ora ono hoki. Nabi ku kodang ta. Lan kula setuju cara gelar Sayyidul Awal Akhirin lumayan logis. Lu jajal wong jahiliyah didakwakan Tuhan yang tidak bisa di. Iya. Kalau nanti diceritani konco-konco sing kerja teng luar negeri, teng Korea, nak cerita lucu. Dia itu punya majikan yang toleransi beragama. Nah selama ini nyolong-nyolong sholat, nak wae duhur udah nyolong-nyolong jam makan. Nyolong jam makan nonton. An WC ning kono kan api-api, jadi iso kena nggo apa? Sholat. Sesuai majikane ku roh. Barang roh sholat ya sholat koyo kowe sholat madhep ngulon sholat normal sholat. Ada kiblat maksudnya kok nang Korea ke madhep ngulon. Anda Muslim, iya. Ya sudah kalau kamu beribadat perangkatnya apa? Tak carikan. Bareng pas donga didelok dhuwur, kok gak ono arcane, gak ono. Dia itu gak biasa ada agama yang gak ada benda. Agama-agama yang lain kan ada bendanya. Buddha, Hindu, apa kan ada benda tak kok. Saya nyembah Tuhan. Lah iya, saya belikan yang maksudnya. Ini kisah nyata. Jadi dia niku sholat tuh ditunggoni diplengaki dhuwur. Mergo selama ini dia roh agama yang lain itu. Akhirnya diterangno Tuhan saya itu enggak lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Manduk. Artinya kayak apa susahnya Nabi mengajak orang pada sesuatu yang enggak bisa. Wah itu hebat betul. Tope yang nganti saiki sudah 1444 gampangane gampangane. Bu itu kan tok. Undang kowe. Ya jane maulid itu orang juga harus berlatih begini. Makanya kalau bolak-balik matur maulid kudu ono ngajinya biar orang tuh tahu kualitasnya Kanjeng. Kita sepakat lah selawat tuh ganjaran kita sepakat. Tapi mbok yo tambah yo apa ngaji supaya orang tahu kualitasnya Kanjeng. Jadi di hadis sahih itu memang Allah tanya, wahal ra'auni kok iso maca tasbih ning aku ora roh. Aku dari malaikat la ra'au kakanu asyaddalaka ibadatan. Wa asyaddalaka tahmidan sak teruse wa aksarolaka tasbihan. Kalau melihat engkau Gusti, wah ngalang-ali kula Gusti. Lucu lah kaya nak delok nyun sewu wong toriko-toriko pas istighosa nangis nangis. Nak kowe ra iso rai-rai ini kira iso terus. Ngono ku butuh hidayah tuh. Lho nak iso ayo tak mulai pimpin ya nak iso rai-rai. Sing mimpin iso. Ora iso. Butuh diutang ngono kanggo ngene-ngene iki. Duwe butuh apa? Wah. Wala tajassasu lan aja neliti salahe wong liya. Tajassus maknane temen iki niti-niti elek sira. Iki tenggene kitabe Mbah Fauzan niku niti-niti elek-elek apa niti-niti. Iki piye Gus Fauzan iki bener nggih. Piye niti-niti. Oh niti-niti elek makna ngono. Mbah Fauzan maknane kados nak mboten ngangge petelot nganggo mangsi mentek. Lha terus iki kan Mbah Fauzan mentek ya. Petelot apa mangsi mentek iki? Hah? Lah yo nak sing mangsi gantek kan gak ngene, sing ngarep-ngarep kan. Mentek Gus nek iki ngopo? Ya tapi nek ora mentek kan jero lho kandhane wong tuwa kok. Nek iki tetep mentek yo. Jelas apa? Mentek. Sing ngarep-ngarep ora Gus apa? Oh iki lho buktine Gus Aisyah. Lagi ulang ya. Lho iki kan nabi. Ngaku putu asli aja dadi ngerti ya. Niti elek. Wala tajassasu padha man wala tanafasu lan aja saling munafasah sira. Ya misale kowe ditangga tumpakane kijang tuwa ya aja terus langsung mbok saingi. Ya inovarifon sakake. Aja langsung kapan-kapan ra apa-apa. Misale ana kancamu bojo sitok saingi bojomu loro.
Sejak buah bareng ngono bingung nang wong akeh. Misale ya ora apa-apa, paling ya hasilnya piring. Hasilnya apa? Piring, diantem piring kok nek wis kesuwen peso. Wala tahasadu aja saling hasud sira kabeh wala tabaghadu lan aja saling gedeng sira kabeh wala tadabaru wa kunu ibadu istan hatta tanu kutaiba min sayyid Abdul Aziz an Ibnu Muhammad anila nabiyyan biron rasul la tahjuru aja ngeneng sira kabeh wala tadabaru wala tajassasu wala yabi. Dan ini wonten tambahan aja tuku sira ba'dukum ala bai ba'd. Maksudnya kalau transaksi sudah luzum itu enggak boleh dindeh, tapi syaratnya sudah apa? Luzum itu enggak boleh dindeh. Misalnya ada orang beli Innova 200 juta deal, sudah deal ya. Kowe ora oleh muni tak tukune aku 220 enggak boleh. Kalau sudah deal ya. Nah, itu enggak boleh. Hadatsana Ishaq bin Ibrahim akhbarana jari'an amal sami sultan bila qala Rasulullah la tahasadu wa la tabaghadu wa la tajassasu wa la tahassasu lan aja sami manane wa la tanajasu. Nek iki kuno maknane banjet to. Banjet tuh begini. Rungokno Mas Hari, cerita kuno banjet misalnya saya mau beli mobil ini 20 juta. Nah, si bae itu punya orang yang disuruh ngenyang 30 juta. Nah, itu ngomong nak darane apa? Banjet. Ya saya ngenyang Innova itu misalnya 100 juta. Terus ada orang datang, "Wah, aku wani 150 tuh." Combe ya? Combe lah. Do ketok pelakune. Oh di provokasi ngono wis katut. Jan gak profesional. Yo nek iki kono banjet Gus. Ki sarang ya oh banjet. Banjet nak cara ki sarang banjet. Nak cara kene apa? Maksudnya kue combe apa piye wae? Istilahnya ya. Ya kalau waca takrife guys, sampean mesti kok ngerti iki combe apa banjet, tapi jelas itu maksudnya ngoten ya. Misalnya saya beli Nova Sadat berapa 100 juta. Terus ana wong takok, "Wah, kowe wani 150. Barang apike ngene kok mau 100." Nah, supaya mustari ini yang mustari asli terus gelem 150. Engko terus bagian apa? Combe. Turuti sakake wong fikir-fikir gak turuti. Kalau waca wasahih ne tajajus ngaten wis nomor sari. Wa wa ayazida fi sil'ah wala rukhbata lahu fi syira'iha bal yughirra ghairahu fi syira'iha. Jadi dia menaikkan harga, tidak ingin beli, hanya untuk menipu si pembeli. Combe berarti wonge penjual ya? Kerjasama kok. Aku sudah ketor asli deh. Cek fase ngomong, oh nak gak pelaku ora iso fase ngene ora. Ora apa-apa ilmu. Wah. Lan aja nyombe piye berarti. Apa? Aja. Pokoknya tanajus itu ya. Ada orang beli misalnya 100 juta terus dia nawar 150 atau 120 tapi gak ingin beli, hanya mau naikkan harga. Combe. Ya, soalnya anak saya sarang banjet ngene combe. Ya, soalnya bangsa ngono. Sementing aja mbok lakoni. Lagi sudah. Hadatsana Hasan bin Ali Al-Khani wa Ali bin Nasr Al-Jadali qala hadatsana Ibnu Jarir hadatsana Syufyan Mas bil isat la taqatu wa la wa kunu ikhwanan kama amarakum wa kunu ikhwanan kama amarakum. Ngelar sini nggih. Hadatsani Ahmad bin Sa'id Ad-Darimi hadatsana Habban hadatsana Wahab hadatsana Suhail an-Nabi an-Nabiran sallallahu la tabaghadu wa la tabawu wa la tanafasu wa kunu ibadallahi ikhwan. Babu tahrimi tahasud. Utai bab nerangno harame saling drengki wa tabaghudi lan saling benci wa tadaburi lan saling mungkur. Hadatsani Yahya bin Yahya qala qara'tu ala Malikin an Ibnu Syihab bin Anas bin Malik anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala iku dawuh sapa nabi dawuh la tabaghadu. Aja saling benci sira kabeh wala tahasadu lan aja saling hasud sira kabeh wala tadabaru lan aja saling mungkur sira kabeh. Wa kunu lan ana sira kabeh ibadah wa dadi kaula-kaulane Allah ikhwanan iku seduluran kabeh.
Wala yakhilu lan ora halal li muslimin kedhe wong Islam apa ayah jura ento ngeneng sapa muslim akhahu ing dulure muslim oleh ngeneng foko salasin ing sak dhuwure 3 dina. Hadatsana Hajib bin Walid hadatsana Muhammad bin Harb hadatsana Muhammad bin Walid Az-Zubaydi an Zuri akhbarani Anas bin Malik anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol haun. Pokoknya hak di muslim itu tahwilus sanad napa? Tahwilus sanad ganti sanadnya. Wa haddatsanihi Harmalah bin Yahya lan nyritani hadis ne ingsun hi ing hadal hadis sapa Harmalah bin Yahya akhbarani Ibnu Wahb bin akhbarani Yunus an Ibnu Syihab bin Anasin an Nabi sallallahu alaihi wasallam bi misli hadis Malik kelawan sepadane hadise Malik an Ibnu Syihab. Haddatsana Zuhair bin Harb wa Ibnu Umar wa Amrun nakid jami'an ibnu Yan an Zir bi hadal isnad wa sabnya wala taqatu lan aja saling mutus sira kabeh. Haddatsana Abu Kamil haddatsana Yazid yani Ibnu Zura'in ha'un haddatsana Muhammad Rafi' Abdul Muhammad kilahuma an Abdur Razzaq jami'an Ma'mar an Zuri bi hadal isnad amma riwayat Yazid anhu fa riwayat Sufyan an-Zuri yadhkurul khisal al-arba'ah nyebut sapa ikilah hadal isnad rupane Zuri al-khisal al-arba'ah jami'an hadis Abdur Razzaq wala tahasadu wala taqatu wala tadabbaru. Haddatsana Muhammad bin Sanah haddatsana Abu Dawud haddatsana Syu'bah qata Anas anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala tahasadu wala tabaghadu wala taqatu wa kunu ibadahu wa ikhwana. Nggih kula terangno teng sarah nggih. Jadi begini ya, hasud itu tidak boleh. Ya hasud itu tidak boleh. Tapi ini hanya secara fikih, Secara jibillah basyariah, secara watak kemanusiaan hasud itu pasti terjadi. Emang misalnya kowe ngrasa ganteng ana wong welek kriting ngendik merongos di bojo ayu. Kowe spontan hasud apa dukung? Itu auto. Itu kan mboten niki kula mboten guyon, niki faktual. Misalnya kowe profesor doktor urusan ekonomi, sono wong rata mati sithik sugih, kowe hasud ta ora? Ono mondok 20 tahun ra dadi kiai. Ono gus naturalisasi dadi kiai. Ngono kan yo mari hasud. Kok iso? Nah, kemudian Nabi itu di luar ngendikan fikih. Saya ulang lagi, Nabi di luar ngendikan fikih. Itu ngendikan jibillah basyariah. Sebab itu Nabi akan mentoleransi hasud-hasud yang dikawal fikih, ya, hasud-hasud yang dikawal fikih. Misalnya Nabi itu ngendikan wa idza hasatta fala tabghi. Kowe nek ditakdir hasud, sementing kowe iku gak lacut. Ya gremeng-gremeng sithik. Misale mau ana wong elek di bojo ayu kowe ora usah niat menceraikan, ya mau gremeng. Ya misale gremeng tetir. Jadi fala tabghi mongko aja lacut. Tapi hasudnya itu gak bisa dihilangi. Masa kowe ngaji Bukhari Muslim nak bab iku. Ya hasud. Ngono bocah mondok sekolah ra tau munggah dadi mantu kiai itu sudang Gus. Ostate kadang ngadol gorengan kan yo mangkel. Ape mangkel takdir. Ustaz Jawa lho, ora Ustaz Al-Azhar. Al-Azhar ustaz profesor, Pak. Oh itu ada guru SD, selawase guru SD yang pernah diajar jadi presiden. Itu dulu sekolahnya sama saya. Ya cerita macam-macam, tapi piye dene. Yo kudu ikhlas. Ana kiai desa sing mulang turutan abad tasak sing diulang dadi kiai gedhe. Dekne sik mulang turutan. Ya kudu ikhlas. Biasanya kalau dukung, tapi mungkin sewargane dhisik jenengan Mbah terus ayem. Ya wa idza hasatta fala tabghi. Jadi Nabi ngerti. Terus ada lagi suudzon. Suudzon itu juga dilarang secara fikih, tapi jibillah basyariah itu orang ndak bisa ada suudzon. Rai koyok kowe sawur wong ayu, misale mlaku-mlaku wong ora suudzon kan yo berat. Terus ujug-ujug kowe sopan. Mesti wong di dhuwit ape utang biasa. Sekarang orang sopan kemudiannya dua, nek ape utang pe nyalek. Wong mletene ngono kok mendadak berakhlak. Aneh kan? Lah mesti kene kan suudzon. Masa wong semlete itu kok wong selawase ra tau jajan ning pasar kok blusukan ning pasar. Aneh. Kok mendadak berakhlak. Lah artinya kan kowe suudzon. Terus dawuh Nabi, wa idza dzananta fala tuhaqqiq. Kowe nek wis suudzon ya aja buktekno, engko nek tenan malah repot.
Nah, makanya ada hal-hal yang Nabi itu maklumi jibilah basaria tapi tetap dikelola nopo fikih. Kayak kula misalnya kan ya sudan. Ora seneng ngaji kok ngaji, mesti pelarian nih misalnya. Ternyata lah iku ora usah disurvei. Nek disurvei ya tenan wae nyapu, wae bisa. Kan adok ngaji. Cari kula nu sering diceritani takmir masjid itu kisah nyata. Kula riyen Gus nek wong betah ning masjid ya Allah wong kok mulazim ning masjid. Takoki kena apa? Jebule AC-ne luwih enak timbang ning omah. Ini kula riyen mboten donan yakinan. Kula bolak-balik cerita niku kisah nyata tenan. Kula badhe teng sarang, ning tengah perjalanan kudu teng jeding, moro jeding. Pengurus mlayu-mlayu, golekno kunci, Pak. Ngapunten Gus, golekno kunci tak takut. Lah kena apa mbok kunci? Tiang mriki Gus kudu ning ising ning omah, mlayu ning moro masjid. Mergo WC-ne luwih enak. Akhirnya tak kunci, Gus. Pas dikunci sing rono kula ketua suku kan bingung. Aku ya ape fatwa piye tak kon buka iku ya akibate ngono iku. Tak kon nutup. Lah gunane apa digawe nek di tak kok lha iku sing masjid-masjid ya padha Gus. Enak ning masjid Gus timbang ning omah. Kipas angin dunan ora usah bayar. Lha iku ya wa idza donanta fala tuhaqqiq. Jadi ada perilaku basaria yang Nabi itu akhirnya maklumi tapi tetap dikawal apa? Fikih. Kalau gak dikawal fikih ya rusak. Tapi kowe ngilangi khasutem yo ora iso. Misale kowe ngene lho. Wong kowe iku yo ganteng-ganteng ngene terus kadang bojomu kalah ayu mbek wong sing luwih elek timbang kowe kan yo piye? Apa kelas piye? Kelakuan kok ngono. Makanya ada jibillah basyariah, napa? Ada apa? Jibillah basyariah. Dan itu terus dikelola oleh napa? Islam. Lah ngelola paling gampang itu adalah punya dunia sendiri. Tak benar apa punya? Iku sing dimaksud Allah wala tatamannau sak teruse ma faddalallahu bi ba'dakum ala bataslir rijali nasibum mimmaktasabu walin nisa'i nasibum mimmaktasabu. Kulo nu termasuk kiai yang enggak pernah nyuwun sewu melihat bupati gubernur kalau datang. Bukan karena hasud bukan. Wong kok mulyane ngono, buka pintu lho ora tau. Nutup pintu ora tau. Nah misalnya terus kowe ngrasa luwih saleh, luwih pinter kan terus hasud. Apa meneh iku kancamu SD atau kancamu dolanan. Kowe roh gobloke dhisik kan terus tambah kan tambah ra ikhlas. Ngomong kadang sing cerita kulon kancane sekolah. Walah Gus dhisik sekolah ngene-ngene sing kan. Perhasutannya kan terus jalan. Aku yang mending ngono yes. Enak kowe. Gubernur di atasan. Kowe ra duwe atasan. Terus ayam oh iya kesini. Artinya gini untuk menghilangkan hasud orang harus punya kenikmatan sendiri. Jadi dhisik kono ulama rapati di dhuwit jenenge kiai ra gak pati di dhuwit. Sak dhewe dhuwit kiai ndak nganti spiro lho. Sik akeh pengusaha kan. Senengane moro gunung. Sono watu gowedi ndekne lungguh. Lungguh sepah pohon. Wiridane lucu. Ainal muluk fi hadil ladza. Raja-raja enak ning ndi? Enak kaya aku. Ora mikir apa-apa, ora tanggung jawab apa. Tapi ngono iku dadekno dekne gak hasud. Ya dadi wali akhire. Kayak kowe ngene lho, nganggur-nganggur ngene iki. Terus moro kali gelis, apa? Ngitung iwak. Lho ana wong ra kelar ge kolam renang itu swara laut. Ojo obo wekku. Wis senenge ra karuan. Apa? Senenge ra karuan. Ana wong tuku manuk more 3 juta, ndekne swara alas akeh manukku. Wis lah, ngono-ngono lah, sementing ku gak hasil. Jadi kudu lirijal nasibum mimmaktasabu walin nisa nasibum mimmaktasabu. Pada akhirnya semua orang itu punya cara menikmati hidup. Ora usah ke bayangno dadi presiden, selain mukhal ya ora usah. Bayangno dadi bupati kon ora usah wis ngene-ngene. Bayangno dadi wong alim ya repot. Misale wis alim kudu ikhlas. Nah ikhlas rapat entuk dhuwit ora lara. Nah ra ikhlas disalahno pangeran, wong alim kok gak ikhlas. Oh lara. Ra kuat. Aku lo kuat, kulo njen kias kan mboten naturalisasi. Kulo sering ditakoki kanca-kanca kulo sing Jogja. Kok bisa? Anda kan pernah kerja di kampus kok pulang jadi kiai kok bisa ya? Bisa lah turunan wong ikhlas.
Ya jadi resepnya itu punya dunia sendiri. Mulane wonten ulama-ulama sing wiridan niku ainal muluk fi hadil ladzah. Raja itu enaknya di mana? Banyak yang ditanggung, orang kelaparan nyalahkan dia, jalan jebol nyalahkan dia, semua kerusakan negara nyalahkan dia. Lah aku gak sing nyalahno sapa? Ya apapun itu sementing gak hasud, sementing itu ya. Nah kok presidennya ya seneng wong dadi presiden. Kan terus kepenak. Ya nikmat Allah itu akan cukup semuanya, no. Nikmatnya Allah itu akan cukup semuanya. Itu jenis dari rijal nasibum mimmaktasabu walin nisa nasibum mimmaktasabu. Sawa ngendikan was'alullaha min fadli, napa was'alullaha min fadli. Khusus pada Anda dan hubungan Anda sama Allah, sementing kamu punya hubungan sing dadian Allah iku kowe ridho. Kowe ridho ning Allah, Allah ya ridho ning kowe. Jenenge radhiyallahu anhum wa radu. Jangan hanya Allah yang ridho kowe tapi kowe gugat Allah kan gak fair. Lah ya Allah misalnya ridho kowe tapi kayak pengen gugat. Apa alasannya Gusti engkau bikin saya miskin? Memang yang kurang orang-orang miskin. Pengira coba gugat ngawur. Kowe kudu ridho. Bagus lah Gusti engkau menciptakan saya miskin. Rai koyok kula sugih, oh polahe kathah kuwi. Kon pangeran kan seneng. Apik sadar kan. Pas ya. Pangeran kan terus ngendikan apik jong jujur apa? Kira di duit terus pahpo. Bagus aku bisa ndak punya uang. Dane ana duwe duwe. Ra tak nggih saweran. Apik sadar apa? Sadar. Misale kira ngiyai ngono. Apik lek Gusti kula lagi. Dane ana ngiyai pas khutbah ngamuki tangga. Ya ana wong ra bakat ngiyai terus ngiyai. Wah anak khutbah nyindiri sapa. Kena kabeh. Ora bakat kiai ngono. Iki kisah nyata, kula nanti tangkleti wong ngeten. Zaman kula open house, zaman kula cek nampa tamu. Saya kira di haram bertamu mungkin kula. Soale pas ngaji wae. Dosa ora pas ngaji dolan. Kecuali urusan ngaji. Ini kisah nyata. Kula dolani tiyang, wonten tiyang kalih sowan. Gus khutbah ndak ada wasiat bitakwa napa selawat itu sah mboten. Aku ngerti rai-rai kasut dadi takon. Kan kiai pengalaman kula niku. Lah terus piye? Nak rasah piye? Ternyata dia ini cerita, saya tadi Jumatan di desa ini, nyebut nggak dia, desanya terkenal. Tadi nggak ada wasiat bitakwa. Saya tak mengani, gue sing nyeleksi khotib bang. Iku sing iso niteni kemungkinan dua, nak rahasut tukang nyeleksi. Kok bere maksudnya? Nah, terus tak takut. Lah nak jenengan mboten nate. Aku wali dadi nak ana khutbah terus eling pangeran yo mrene kono. Ya kuwi. Dadi ngono khutbah sing pangeran. Cerita tak rungokno Gus ora. Lah terus piye kayak gak nyomasi ya. Nah, hal seperti itu kan repot karena bawaan orang itu tatabu auratil muslim. Jadi mencari kesalahan-kesalahan orang lain. Makanya ada wala tajassasu. Tapi itu dihilangkan juga tidak bisa. Makanya Hasan Basri itu pernah punya majelis kayak gini, yang ngaji banyak. Terus inna ba'dhum ya tatabbu minka sakototik, pakai jamak sakototik. Kalau masih hafal tabirnya. Mereka sebagian yang ngaji itu nyari keliru Anda. Misalnya rofa diwaca jar, bojar diwaca nasab. Terus jawab Hasan Basri lucu kok. Hebat saya. Dia nyari kesalahan saya sementara saya asik dengan Tuhan. Maksudnya asik dengan Tuhan, aku ngaji, golek ridhane Allah dan ngilangi dosaku kitmanul ilmi. Jadi cek goblok e wong iku. Aku wis nikmati hubungan mbek Allah, ndekne cuma golek salah duit receh-receh maksudnya. Lah kan seneng aku, lah makom kula pun ngoten niku. Maksudnya asik kae, maksudnya asik kae sing ngaji ki paham ta ora, pelarian ta ora. Pelarian maksud. Oh ya kemen wae ora iso barang. Terus apa ngaji ya? Ngaji. Sementing ku asik apa? Ternyata segampang itu. Lah rugi dong, misalnya digentingi uang terus mbok balesi, memangnya selesai. Jawaban Anda kan enggak nyelesai. Karena nek asik dhewe apa selesai. Mana kalau nanti cerita bolak-balik cerita di Ihya, dari sekian cerita yang paling saya kenang kalau sering cerita ini di Ihya yang jelas. Itu tadi ada seorang soleh, orang soleh tenan, orang soleh mau amatir, soleh asli. Diundang Canom, Syabun. Nang Ihya itu diulang-ulang di beberapa di kitab, biasanya di Hakul Jiwar. Diundang anak muda.
Kiai datang ke rumah saya, bareng sampai rumahnya, melaku ya rodok jauh. La hajata li, saya tidak butuh kamu, kembali dan kiainya tuh senyum terus. Sampai rumahnya, oh ya kiai jadi, ronone, senyum, sampai 3 kali. Saya Nomi, kenapa engkau gak tersinggung? Dan kenapa engkau tetap senyum? Jawabnya lucu. Jong, aku kiai tenan, seneng derekno dawuhe Nabi wong kon hormat tangga. Dadi mbok undang kowe ya seneng aku iso teko, eling dawuhe Nabi kon hormat tangga. Lah kowe berhubung rasane kon mulai aku ya mulai seneng jare Nabi kon nuruti tangga. Saiki kowe kon mulai aku ya dadi ora ono urusane mbek kowe. Urusanku iku mbek Kanjeng. Jadi aku senyum iku syukur mbek Allah iso nderekno dawuhe. Oh, canome langsung ngabrek ngambungi kiai ini. Kowe kiai tenan. Cara aku sing dikonokno wis suwe ngawur. Dihapus terus mene. Wah, berarti jenengan kiai tenan. Cara aku sing dikonokno ngawur wis suwe. Seharusnya gini ya. Cara kula seneng model rumusé pangeran. Tetep kayak kudu yakin dirija dinasibu maktasabu wal nisa nasibu maktasabu. Karena kita nggak bisa memaksakan nikmat yang dimiliki orang lain. Mungkin ada Miss Universe nih gone Afrika yo gawok wong ngono kok paling ayu sak negara iku ayune nanti. Karena perasaannya orang Afrika ya cantik ya seperti itu. Nak darane putih ku cempeh. Tapi misalnya terus wong Indonesia kon biji, terus kon menang piye? Tapi cara pandang mereka begitu. Wacaran mbek cah wireng ngono. Suwer ge banget. Nak cara Afrika roh kowe pacaran mbek cah putih-putih piye karepe? Gampang jadi pacar. Ya pangeran gawe ning ngono napa? Aku yo kadang jagal ya. Mau cerita Afrika orang paling cantik di Afrika kan. Menawa kono yo janggal ono paling cantik di Indonesia karena tunggale wong sibuk, ora wong mancing ku ya janggal. Padahal sing mancing sebenarnya ra karuan. Jare sing mancing-mancing ora wong sibuk. Ning donya pisan nek sibuk. Yes, apapun itu sing penting halal bos. Nikmati. Ya clear ya. Jadi Nabi itu ngendikan fikih juga ngendikan jibilah basyariyah. Bahasanya tadi Dewi Nabi wa idza hasadta fala tabghi. Kena hasud sementing ketika ke hasud aja lacut. Ya mau misalnya cah elek bojone aja sing rembang tok, aja terus mbok usahakan cerai. Yo. Terus mbok temu. Wah, akeh sing tersinggung. Ora oleh ya. Halal. Aduh. Kita ya agak simpel aku. Asep tobat. Otak ngono iku kudu diupgrade. Kudu dicuci meneh. Wa hadatsani Ali bin Nasr al-Jadul muhaddatsan wa bin al-hadatsan ba'da saslahu wa zata kama amarakum wa kunu ibadah wa ikhwanan kama amarakum. Ya Allah ngutus supaya kita ini berteman bersaudara. Hadatsana Yahya bin Yahya qala qara'tu Malik. Ya contoh gampang mlebu Ka'bah. Kulo nu sering dipuji banyak orang karena cerita masalah masuk Ka'bah. Masuk Ka'bah sing kondang Ka'bah al-Musyarrafah. Banyak orang-orang kaya yang kemudian sampai usaha apa supaya nderekno menteri, mbok nderekno presiden, mbok nderekno amir haj supaya masuk apa? Tak ceritani, marine kepengen gara-gara iku nak presiden rong teko iku diresiki. Lah sing resiki ya pekerja-pekerja. Dadi ku adile pangeran presiden yo mlebu, pekerja tukang resik-resik yo mlebu. Karek kowe GR koyo presiden apa karo pekerja iki ngene. Oh pertama ngamuk. Wah semare Gus Bas. Seperti dongan-angen. Lho nak wong cilik ora oleh mlebu ya ben mlebu cek sawangen namane. Mergo urung diapa pelem. Dongan-angen. Iya wis bener jenengan. Lho aku kiai wis suwi kok warai ya. Itu satu, itu jawaban sosiologis ya, jawaban model hukum sosial biasa. Tapi saya pastikan jawaban saya itu benar. Saya bukan karena sombong, saya pastikan jawaban saya itu benar.
Ini ada di kitabnya Said Muhammad, judulnya itu Fi Rihabillahil Haram. Ya Fi Rihabi Baitillahil Haram. Ya apa Fi Rihabi. Aku yakin kira dia kitab. Cara duwe lae ra iso maca. Mboten suudon, soalnya yakin nih. Lah wis ra duwe ra iso. Cara kula nek iso maca ra duwe, dadi nek ada alasan kenapa ora maca? Ra duwe. Lah nek duwe sibuk Gus. Ya ana sing iso maca, tapi ra maca. Mergo ora ana pesenan. Kadang ana kiai macane benda apa? Pesenan. Repot. Ya ora ana job. Aku kadang kiai-kiai ku ya ora cocok. Donga sing ora penting-penting ku hafal. Mosok muter Ka'bah lho Gus ping 7. Donga taufah ula ana, taufah saniyah. Tiap muter itu kan mas aku kitab-kitab dhisik ora se tak tahu kok apa pekerjaanku. Pancen kula aku jare wong akeh kiai alim ora roh kok. Beda-beda. Tiap taufah itu kok kondang jule apa? Terus khutbah nikah. Aku jare wong akeh kiai kondang kon apal sing aneh-aneh ku yo ngono wong apal fase tak takok. Gus payu kula maca khutbah nikah. Waduh repot kena ngene. Di kitab Siri Habibatil Haram itu Said Muhammad cerita dan ini sahih. Nabi ketika Fatu Mekah corong Jawa itu kaul, ngerti kaul? Kan lama enggak boleh ke Mekah karena Mekah lama dikuasai Abu Jahal CS. Ngegeng ning pundi? Mekah ning Ka'bah niku. Ya sing tau ngegeng ning Ka'bah orang Islam to Abu Jahal bulan lama ngegeng ning pundi? Ka'bah. Ini mboten motor, mboten motor. Ada dadi geng motor. Walhasil suatu saat kan ada futuhat, ada Fatu Mekah kan dikuasai wong apik-apik. Nabi corong Jawa iku kaul. Kepengen sholat di dalam hasil di derekno Bilal sholat di dalam Ka'bah. Kenangannya Sayyidah Aisyah ini valid, data ini valid. Nabi itu keluar dari kemah kami kan ya mulai dulu kalau merantau itu kan punya rumah-rumah apa? Khimah berarti. Ngerti khimah-khimah gitu, khimah pramuka, kemah cara bahasa khimah, bahasa Arabnya khimah. Kan bahasa Jawa kayak sing bahasa Arab mon dhisik gaweane Wali Songo. Ra'iyah jadi rakyat, majelis MPR, permusyawaratan. Musyawarah mufakat dari kata muafaqah ya. Akeh lah sing bahasa Arab. Bahasa Arab gak jarak wakal. Nah terus Nabi itu ketika keluar dari khimah saya, qoriral aini, thayyiban nafsi qoriral aini. Wajahnya teduh indah, matanya juga indah. Kelihatan bahagia. Terus ketika pulang kata Sayyidah Aisyah, wajatu hazin. Beliau kelihatan susah, hazinan nafsi. Semuanya enggak nyaman. Ini valid, saya hafal teksnya hadis di bab Gawina. Saya tadi itu masuk Ka'bah. Ini terutama sing ditakdir gak mlebu Ka'bah. Tak wari hadis sing dadekno kowe top. Nggih ora mlebu Ka'bah. Top lah kan gak tukang resiki berarti kan. Ya, wa waditu anni lam akun fa'altu. Tadi saya masuk Ka'bah. Wa waditu anni lam akun fa'altu dan saya suka andekan ditakdir gak masuk. Inni akhafu an abtu ummati min ba'di. Saya takut kalau aturan seperti ini memberatkan umatku. Itu hadis ini barokah sekali, sebarokah-barokahnya. Andai kan Nabi tidak mengklarifikasi, cara model DPR ketua partai itu, sidik-sidik kan klarifikasi. Andai kan Nabi tidak mengklarifikasi, maka dikira keutamaan tawaf atau haji atau umroh itu masuk kayak apa kreditnya Mekah dan kayak apa perbisnisan masuk Ka'bah. Hajar Aswad yang ngelahirno duit 1,5 juta. Tak umroh ikut nyium apa paket apa nyium terusane piye wani piro ya Allah ya aku kiai ditawani lah anak modele anak kiai digratisi gayane tapi ngajak jamaah Gus padha wae diendos yes iya bisa kerja sama rumangsane kiai latihan Lho ngono iku mulai teng omah. Ini ikut paket nyium Hajar Aswad apa ndak? Lah nak nyium piye? Mata pikir nak nyium ya sunat ora terusane iku.
Lagi iki desa kan lugu ya. Nak nyium rak sunat. Kok sunat? Iku ora bakal sunat. Nambah biaya itu. Lha iku nak bayar tenan yo kok presiden kewawal yo. Yo kok penak terus iso ngambung. Tapi korban persikutane yo repot. Ya berkahnya Nabi klarifikasi tadi, terus Nabi ngendikan saya itu tadi masuk Ka'bah dan saya berharap itu gak pernah terjadi karena takut itu menjadi sunnah yang memberatkan umat. Kayak apa kita punya Nabi yang segala pilihan ibadahnya itu menuruti mayoritas. Ngene wong rasa khusuk nemen-nemen selain rabakat terus ora usah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Demikianlah sahabat kajian Kusbah Kiai Haji Ahmad Bauddin Nur Salim yang dapat kami sampaikan. Semoga dapat bermanfaat untuk kita semua. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.